Nah. Ayo. Monggo pepunden kula niki Bang Surar. Roro Jonggrang aturan. La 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 la. Kang Laci janjine oleh joget to Kang Laci. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan. Lanjut piye? Tobat tobat dasar wanita keparat opo ora ngerti yen Bandung lanange ngejaga putra ratu pengging Prabu Jamarmaya aku duwe aji sepi Bondowoso Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Loh, apa bebanamu? Sandi sewu. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Arisan matur matur suwun. Kakang Laci nambahi monggo Duit Kang kira Laci. maju cek. Waduh. Duit mungkin kono kira maju. Ampun giring-giring kondur Bapak. Aja. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperang mula kowe dadi wanita boyongan. Belopati kanggo sirna tobat tobat dasar wanita keparat opo ora ngerti yen Bandung lanange ngejaga putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Iya Sandi sewu
Assalamualaikum.